dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek pakai data nanti tak tukone tenan deling ngoyen mantan nakono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu tak gawe los dol blas aku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutupi nomere mau ganti firasat hati angel diapusi sajen mau ganti tukang las bakal sayur lan tukang gas titeni bakal ngerti dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek pakai data nanti tak tukone tenan deling ngoyen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu terima kasih ya Mbak Alvisa coklatnya es krimnya gak turu aku kemarin kasih salam finger love iya kau tutupi nomor mau ganti firasat hati angel diapusi sajen mau ganti tukang las bakal sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti banggale los ndang lanjut lemu WhatsAppan cek pakai data nanti tak tukoke tenan iling ngoyen mantan kono kapanmu tandane iku ora rindu ndang lanjut lemu WhatsAppan cek pakai data nanti tak tukoke tenan deling ngoyen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu
Tepuk tangannya mana dong buat Bang Kampret?